Kok geleng-geleng. Dek anan tak semak menapa? Saus dek pedes. Ham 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 ham. Oh, jadi paring kemriku pedes betek ibu. Dek anan kok temen-temen kambek pentol ayam. Oh lah kok paparingi tahu kok lupa ibu. Ya jadi mak sing niku ra, mak sing niki. Tuing tuing. Niku pentol napa dek anan? Pentol Ya ampun kados ngoten, ndak marake kena gigi mangke gigine potol. Dibeto sing bener, ditusuk sing bener. Nah, niki monggo. Sing damel sinten dek anan? Sing damel sinten? Ibu. Don Di blender. Napa? Niku napa? Ayam, telur. Terus napa, Dek? Wortel. Terus pati, terus gandum. Enake, ampun kados ngoten lah. Adek suka? Bar monyet. Ya ampun dibuang. Adek purun malih sih. Ya. iya. Dek anan perutnya endut nenek kayak badut.